Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Husya Widya Ekustia Ahmed, saking SMP Negeri Kalen Tembelang. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Juri ingkang Bogyo Mulya. Ingkang kula hormati para rawuh ingkang Bogyo Mulya. Wonten kesempatan menika kawula badhe sekedhik caos wedaan babagan kasarasan. Kasarasan inggih menika kawontenan sejahtera saking tiyang saha para jasmani kersa rohani. Kasarasan ugi ngrumpingaken anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Kersanipun kita sedaya saged nglampahi kegiatan. Kita sedaya ugi kedah saged ngersa kasarasan salira kita piyambak-piyambak sadereng kelak. Amargi wonten pepatah ingkang ngendika menawi mencegah langkung saya tinimbang ngobati. Menawi kasarasan kita sedaya tetep kersa, mila kita sedaya saged numindakaken aktivitas sak dinten-dinten kanthi lancar. Amargi terlebet salira ingkang waluya wonten jiwa ingkang kiyat ugi. Terusipun kita sedaya saged jejer prestasi langkung kathah malih kagem mangsa ngajeng bangsa kita sedaya. Amargi bangsa ingkang kiyat yaiku bangsa ingkang sehat. Menawi rakyat sehat, mila setunggal bangsa badhe dados sehat ugi kiyat. Mekaten suwalikipun rakyat ingkang kathah sesakitan, mula bangsa badhe dados lemah. Saking para rawuh ingkang kinurmatan, monggo ing pinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun tumindakaken kagem njaga kasarasan. Salah satunggalipun inggih menika olahraga. Olahraga ngrumpikaken perkawis paling gampil kagem dipun tumindakaken kersanipun saya tetap sehat. Tuladanipun kados senam utawi niti sepeda. Olahraga dina ngilangi resiko kaya sakit jantung, stroke, ugi diabetes. Kajawi olahraga, kita sedaya ugi kedah ngasiraken pola dahar sehat. Inggih menika kaliyan ukara dahar-daharan ingkang bergizi seimbang. Ngandung serat, ugi zat-zat ingkang dibetahaken dening badan. Kadosta karbohidrat, vitamin, mineral, protein, ugi sekedhap lemak boten jenuh. Utawi langkung saenipun kawastanan kaliyan sekawan sehat gangsal sempurna. Kalian ngasingaken pola dahar sehat, badan badhe waras, nyegah kelemahan, ugi tebih saking penyakit. Ingkang kaping 3 inggih menika masuk kathah saking kita ingkang langkung migotosaken panyambut dalmanipun saking wonten ngasunipun. Dados salira kraos lemes ugi kesel. Mila saking punika saribet punapa pandeleng kita sedaya sempetaken kagem kendel. Dados pelajar, kita sedaya saged ngugenganipun kaliyan perkawis-perkawis kaliyan bentuk pola sugeng ingkang disiplin. Kadosta kaliyan ngreksa pola sare ingkang cekap. Udawis 6 dumugi 8 jam. Siram ugi sarapan ingkang boten
dipaturaken dening sedaya tiyang. Para rawuh ingkang sinubuk ing pangurmatan, monggo saking mapinten-pinten perkawis ingkang kedah dipuntembihi kersanipun badan sehat. Inggih menika nebises utawi rokok, ugi unjukan keras utawi alkohol. Satya ingkang meses utawi merokok saged kenging sakit paru-paru, jantung, kanker, ugi satunggalipun. Sementara punika priyantun ingkang unjuk-unjukan keras utawi alkohol badhe muruh kersanipun sistem saraf, sistem kekebalan tubuh, malah sakit ugi kenging sakit jantung. Satya ingkang sampun nyobi kagem meses ugi unjukan keras badhe rumaos ketagihan. Menawi rumantosi ketagihan priyantun kasebat badhe bergantung kaliyan kersa unjukan keras kala susubengipun. Mekaten ugi kaliyan narkoba, kaliyan dampak negatif majeng karasan ingkang umum. Mila ampun pisan-pisan kita sedaya nyobi perkawis kasebat amargi sampun kathah korban-korban ingkang kamriksa dening kita sedaya akibat kaginan barang-barang kasebat. Mekaten pidato ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi saged minangka kagem kita sedaya, ugi mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngreksa kasarasan kita sedaya. Nyuwun pangapunten menawi wonten pintu tembung amargi kawula manungsa ingkang boten rumpun saking kelepatan. Inggih mirenganipun kawula aturaken sembah nuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah.